bayangan bayem bayet ngono kae Mas. Agung Rembuyung. Ora wera-werawan koro taruturi karandan kondang Dewi Ong kadendeng dondong sesanding dung-dungan gude ong bengok-bengok manguk-manguk kang utama Dewi Nur nembang seniman sega putri seniman sapa sing peparing. Ayo. Endah. Dalem. Pirsa porong sing maringi mau sapa? Pak sinten? Lah, Bapak Narto. Oh nggih. Nuwun sewu, Pak. Lah niki kok tesih mentah, Pak? Dereng mateng, Pak. Tegese piye? Oh, kurang akeh. Tegese urung mateng, urung abang ngono. Santai wae. Kurang abang kok dilas meneh. Endah kapati malam minggu kudu wali pancen rame.
mergone kowe ngeleke karo Pak Parman. Tegane kambel ijo, bejane sing duwe bojo, nanging aja loro. Sak bejo-bejane wong sing bejo kuwi bejo nek duwe bojo siji. Adil, mesti adile. Loro mesti geseh kok. Ya nek loro geseh berarti telu. Ayo wone kita ayo golekne iki kawan iki. Ayo tutuke. Hama ngono kae. Hama